iki lho mengimpi kok anak-anak iki. Ning ora apa-apa, ora apa-apa. Lah bojoku ya ayu tenan. Wis ora apa-apa. Ning sesuk umur setahun terus piye ya? Inggih. Ngesaken dawuh Raden Matobat, Matobat menika ingkang putra. Ya, iya kuwi anakku. Menawi keparang kula badhe titip pusaka nami, arta jenenge sapa? Menawi dipun parengaken kula badhe titip pusaka nami, lare menika kaparing ana nami Bambang Haswasuta utama inggih Bambang Swatama. Bambang Swatama, inggih Raden. Ya, aku nekseni lho Tama. Jenengan mboten kepengin ngudang ingkang putra. Lho, aku ki durung isa gendong bocah. Namung kantun ngaten kemawon mboten menapa-menapa. Ya wis. Wis tak gendonge. Dasaripun menika putra panjenengan. Iya anak. Walah ya. Lho, edan-edan iki ngompol iki lho. Batu-batu mboten dados menapa wong ya durung dineweni apa-apa kok. Iya. Walah baguse ora jamak. Ya memper nek anakku meh padha aku. Inggih. Sami kan menjane pun Raden Kumbayana. Iya pancen ya memper tenan. Terus piye iki, Wilutama? Kowe karo aku apike urip menyang endi? Tobat-tobat astunipun kula namung badhe titip Pusatama Raden. Jernyatanipun kula menika widodari panjenengan jalma wantah mboten badhe saged tetunggalan manunggal wonten ing jagat. Kula titip anak kula badhe wangsul wonten ing kayangan. Wilutama, Wilutama, aja edan kowe, Wilutama. Wah. Wes rampung lelakonku. Lah apa iki dosaku sing ngaku wani karo wong tuaku to ya? Wiwit aku wani karo Kanjeng Rama Baratwaja aku ditundung lunga. Wiwit saka aku arep nyabrang wis entuk godha wujuding jaran Sembrani, lah kok jaran tak mateni wujud putri-putri widodari, mongko wis meteng jari anakku. Bareng bayine lahir lagi mak ceprot wae durung iso apa-apa. Al-Fatihah kujuk kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi lumaras mangrengko lareng pu yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring Keswa Jaladri kapitan ing Surya dening Wangkawa Andra sumembur saking salira risang sekareng nalendra lela lela risang sekareng nalendra sokmeng nala Prum Setyo Asmoro Dewa Dewataning Sok
meng nolo. Saliro madibyo dibyo Sang Nata ngandika alon om om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng putuku ngger, putuku wong sentoso, putuku wong gagah, wijo kangko, podor arjo sapraptamu ono ing mertapan saptowargo, sowan ngersaning eyang nguyoso ingkin ngger, wijo kangko. Dan sapi naingan ing kawidadan, niring sambi kolo sowan kulo kanjeng eyang, kulo ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kulo kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng eyang wiyoso ing saptawarga ndak tampa gawe gedhene atiku ya nggir ora liwat pangestuning kuniyang tampanana mijo kangko kulo cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanen mugi pangestu paduka amawahana kasantosaning lahir batos kula kanjeng eyang pun pinten kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kanjeng eyang kanjeng eyang kula nyeng mayapunten sen kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya putu-putuku pinten tangsen dak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestu ning eyangmu tampanana lan tansah ngabektiya kelawan kadangmu pambayuning Pandhawa. Kangko kula wonten maring adawu Kanjeng Eyang. Gurawalan nggonmu sowan ana ing ngarsaning kuneyang ketitik kodeng penggaling putuku Dwija Kangko. Kasinggihan mekaten. Guragapan sareng kula nampi dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kadhawuhan supados-sowan wonten madyaning pecrabakan ing saptawarga. Mugi keparung ambabarana dhateng keng wayah. Wonten wigatos menapa Kanjeng Eyang keparenga paring dawuh dhateng keng wayah pun Dwija Kangko. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Upamiya ingkang wayah menika nandhang kalpatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, pidendan menapa ing kedah kula lampahi. Ingkang wayah mboten badhe selak. Nanging upamiya kula badhe nampi kanugrahan saking paduka Kanjeng Eyang mugi keparenga ambabarana lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Kanjeng Eyang Dwija Kangko aja kaduk ati kadron penampa yektine yang mundangu kelawan sira ora perkara nggonira duwe keluputan tumraping eyangmu ing saptawarga nanging pancen ana bab ingkang bakal ndak kandhakake marang sira putuku bocah bagus mara ora usah dadak tido-tido sarta walang ati jroning atimu rada nyaket tonggir nggonmu ngabyantara aja nganti tumpangso nggonmu bakal nampa pangendikaning Eyang Muyasa ing saptawarga Wija Kangko gandrah ingkang puspita rum kasiling samirana mri tong sekar kadu ganda nyok
Mawe raras Ernaning Driyo Ong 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 Putuku ngger putuku wong bagus wijo kangko wonten timbalane ngadhawu Kanjeng Eyang anane sira ndak caketake sowan ning saptawarga sayekti sejatinipun Eyang wis nampa gelagat lan pasemon ingkang kurang prayoga ingkang magepokan kelawan kamukten negara Ngastina ngger sasmita wis ndak tampa bola-bali ing ngono gandeng cenenge kelawan negara Ngastina ingkang diasta dening wong atuwamu ya kuwi Kaki Prabu Dastarastra. Mongko saknyatane Dastarata kuwi minangka dadi ratu wakil Ngastina dititipake dening wakmu ya kuwi Dastarata dening wong tuwamu Prabu Pandhu Diwayana ya anakku ingkang wis mapan ning swarga loka. Nanging semune impen ingkang dak tampa sasmita ingkang wis dak tampa mau jumbuh kelawan lakon ingkang dilakoni dening putu-putuku Pandhawa. Wangune Dastarata ibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi wekasan emoh nglepeh. Kamoten Ngastina derajat pangkat kalindran Ngastina ingkang diasta dening Dastarata sajake wakmu awel yen to ngaturake lan balekake marang para Pandhawa. Apa to sababe dinipun yang kandha kaya mengkono? Ngerti yo. Wis bola-bali Pandhawa tansah disingkir-singkirake dening saka negara Ngastina, Pandhawa tansah disingkang-singkang dening para Kurawa supaya aja nganti Pandhawa mapan ana ing negara Ngastina kaya titi kelungguhan samengko. Nganti pirang-pirang pawadan sarta dasar ingkang ora ketemu ngakal. Kaya ucape anakku Dastarata ingkang ngandhakake Pandhawa kudu nglakoni hukum donya ya kuwi kasetrakake ana ing sendang pitu tumuli kapindah ana ing sendang sanga mongko saknyatane ora ana keluputan ingkang dilakoni dening para Pandhawa nanging sabab saka akalukile ya kuwi Patih Ngastina ingkang aran Harya Suman ingkang mestine kepengin milik marang kamukten negara Ngastina wekasan Pandhawa kudu nglakoni urip ana ing sendang pitu lan sendang sanga tumuli dak kanthi marang saptawarga iki ngengingi bab ingkang kaya mengkono wija kangka peranganing Pandhawa 5 ingkang duwe kewajiban ngukup negara Ngastina mau ora ana le kejaba amung sira kuluk jer sira kuwi dadi pambayuning Pandhawa nanging ngemingi babakan perkara siji iki ndak jaluk yongkir lambarono kanthi ati ingkang ikhlas lambarono kanthi ati ingkang sabar sabab jroning urip ana ing alam donya kuwi tentrem lan urane wong urip ana ing alam donya mau ora katondo akeh ing bruno picis sarta ora katondo dhuwuring derajat pangkat nggih Kanjeng Eyang nadyan samengkone para Pandhawa ora nampa negara Ngastina merga Ngastina kamuktene lumintir marang si Kurupati ingkang ginadhang dening si Dastarata tak jaluk Pandhawa bisa nampa kanthi ikhlas Pandhawa bisa nampa kanthi ati ingkang legawa sabab yen to nganti Pandhawa cukeng utawa Pandhawa adreng jaluk negara mongko Kurupati sakurawane padha cukeng kuwi negara menyang endi parane tan wurunga mung bakal dadi regejegan mongko padha-padha turasing begawan miyasa Pandhawa ya putuku Kurawa ya putuku yen to nganti dadi regejegan sapa ingkang cinutut dening jagat kejaba amung begawan abiyasa sinengguh aku wong tuwa ingkang ora bisa mulang karawan putu-putuku satemah padha rebut kamukten negara Ngastina
menapa ing paduka dawuhaken Kanjeng yang badhe kula estokaken dawuh syukur nggir dwija kangka syukur. Aku mau wis kandha karo kowe, lambarana ati ikhlas, lambarana ati sabar. Merga tentreming urip ana ing jagat mau ora katondo akeh ing brana picis lan ora katondo dhuwuring derajat lan pangkat. Percaya wong kang tansah nampa marang kodrating Wang Mahanasa, wong kang tansah nampa marang pestining sing gawe jagat, sayekti ing kono bakal antuk kanugraning Wang Mahawidi. Ya mung mangsa kala besok kapan pun yang durung bisa netepake. Nggih Kanjeng yang menapa ing maduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat lan nggo sepriki kula dereng wonten niat nanjihaken perkawis negari Ngastina. Upami sak mangke Rama Adipati Destarata maringaken praja menika dhateng kadang kula pun Kakang Mas Kurupati. Sami kemawon Pandhawa ngraosaken kamukten jer Kakang Kurupati menika ugi darah daginging para Pandhawa menika tasih sedherekipun para Pandhawa. Iya. Dwija kangka pancen apan bener kaya mengkono. Lan tak jarwani. Sejatine wis ora suwe meneh wis ana rasan-rasan saka Destarata bakal njumenengake si Kurupati minangka dadi Prabu Anom. Ingkang mengkono sak mangsa Destarata lengser ke Prabon. Ingkang gemanti ke Prabon ing Ngastina ya si Kurupati ya kadang mutuwa. Mula babakan perkara iki sira tak paringi dawuh luwih dhisik supaya bisa nata marang atimu yen to mangsa kala besok krungu yen to Kurupati kadang mutuwa pambayuning Kurawa lenggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Lan ngerti yo sing jeneng sira para Pandhawa urip ana ing alam padhang kuwi dikeparengake kudu bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa. Apa to sababe pune yang matur kang kaya mengkono? Dwija kangka wonten dawuh Kanjeng yang marem-mareming wong tuwa nadyan wis ora urip ana ing alam padhang wis mapan ana ing kasuwargan jati. Nanging kaya ngapa bungah atine wong tuwa yen to nyumurupi anak-anak ingkang isih urip ana ing alam padhang bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa kanthi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang sarwa bener, ora ninggal marang unggah-ungguh, ora ninggal marang tata krama. Luwe-luwe kaya ngapa bombonging wong tuwa dene sira ingkang pinutrakake dening Prabu Pandhu ora ngajab marang tinggalaning wong tuwa. Mukti mukti ning wong urip ana ing alam padhang mau yen to bisa yasa sarta bebodra dhewe kuwi mukti muktine wong urip tegese uripe ana gunane tumraping bebrayan akeh ora mung urip-uripan mung tansah jagakake marang tinggalaning wong tuwa. Inggih Kanjeng Eyang mula Kang Sangka kuwi nggir wija kangka ing ngangka loro satemene ana bab ingkang bakal ndak kandhake marang sira ya kuwi ora ana liya kejaba amung nggone pone yang nalika semono bakal peparing kelawan wong atuwamu nanging satemene ora pineski wong atuwamu nampa peparinging pone yang kagungan pusaka ingkang aran ya kuwi Lengotala. Wondene gegayuwaning Puneyang Lengotala iki be nalika semono bakal ndak paringake marang atmajaku Prabu Pandhu. Nanging tinemune Pandhu wis dhisiki sowan marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Mula pusaka ndak simpen ana ing Saptawarga. Ingkang wigatine mengko bakal ndak paringake marang putu-putuku kabeh. Tegese Pandhawa ya bakal ndak paringi, Kurawa ya bakal ndak paringi merga yen to nganti sewiji-wiji ora tak paringi mengko mundhak tetel kabrahmananing Puneyang. Inggih Kanjeng Eyang. Lan apa to ingkang dadi kekuwataning Lengotala? Yen to wis diborehake ana ing sarandunging badan wong kang wis binurean Lengotala sayekti ora bakal bisa tumama pusaka apa wae tegese madal saring pusaka ora bakal bisa babak kulite sarta bisa putung balunge kaya mono munggah kekuataning Lengotala. Mula Pandhawa mengko yen wis bisa mlumpuk, Kurawa wis bisa mlumpuk, pone yang bakal paring pusaka iki didum antaraning Pandhawa lan Kurawa ya mung emane
adimu si Permadi ingkang tansah ora betah mapan ning Saptawarga pendak-pendak tansah lunga manjing alas. Luwe-luwe bareng Permadi wis ora saba ana ing pertapan. Lah kok dadi adimu panenggak si Bratasena ya melu-melu lunga saka ing pertapan. Lah terus besok baline kapan? Sarta mlumpuke ning Saptawarga besok wanci apa? Merga yang bakal paring kanugrahan wujud ing wis ndak aturake marang sira. Putuku Wijo Kang Konggir. Inggih Kanjeng Eyang. Kula piyambak ugi gumun dhateng kadang kula pun Permadi miwahipun Bratasena. Ingkang sampun sawetawis wekdal mbok menawi sampun sak candra etang klengganingga dinten sak mangke menika mboten mapan wonten ing pertapan. Lan ugi kula mboten mangertos wonten pundi papan pernahipun kadang kula pun Permadi miwah Bratasena. Anggenipun sawetawis nilar dhateng pertapan ing Saptawarga. Ing mugi-mugi kemawon Kanjeng Eyang mboten dangu malih kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak inggal wangsul dhateng pertapan Saptawarga. Lajeng sak mangke paduka Kanjeng Eyang saged daya-daya maringaken daya pusaka ngatala menika dhateng ing mayahipun para Pandhawa Kanjeng Eyang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong urdo kuro reka kiri-kiri runang guno magawiyo gelari rawang-wang ong ong didumadyaning petrabaning Saptawarga nalika semanten wantur aturipun nenggih Sang Dwija Kangka katur ingkang Eyang Begawan Wiyasa parandiring mangke kasaru geger sanggyaning para cantrik manguyu dejanggan sami alok yen to ana piyayi agung ingkang lawuh wonten ing pertapan Saptawarga datan sanes kejawi namung nenggih sanggyaning para sata Kurawa kapandhegan nenggih Raden Kurupati Rekenopati Harya Suman miwah Raden Dursasana ingkang wantun minggah madaning pecrabakan miyak sanggane para cantrik mangyu dijanggan dadi rekang samya tumingal mangro bareng para cantrik mangyu jange kanca piyak-piyak ana piyai luhur rawuhe mene dalan cah piye dalan ong mas tunama sidam sekaring bawana langgeng iki ora pangling kaya putu-putuku ngeng padha sowan ana ing Saptawarga Kurupati padha rarja sak prapta munggir Kurupati tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowan kula Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya putu ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuning pun Eyang Tampanana kula pun dinggo jimat paripit dayana ing kasantosan sengkune padha raharja Patih Harya Suman tansah pinayenganing kawidadan penemban niring sami kala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Suman ndak tampa pengestuku Tampanana ya Harya Suman kula bundi ngejimat paripe dayanana ing kasantosan putuku Dursasana padha raharja sapraptamu. Wilujeng Eyang tansah pinayonganing kawidadan niring sami kula sembah kula kunjuk Eyang Saptawarga. I jagat Dewa Bathara Kurawa iki kok cak-cakane dewe-dewe Kurupati sengguh mongko ya mantep madhep suarane bareng putuku si Dursasana panenggak ing Kurawa lah kok kaya wong seneng guyu latah-latah jiri wanji mbangane klemprak-klemprak Aulung kados kula menika, kula menika wonten pundi-pundi ya guyu. Kula nika wareg ya guyu, ngelih ya guyu. Ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang. Nyaya Dursasana ndak tampa.
pengestu ning Eyang Tampanana. Nggih, kula pundi kejimat. Mugi ndayanana ing kasantosan Kanjeng Eyang. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas. Dijo kanggo ya tak tampa. Pengestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripit dayanana ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Mas Kurupati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Binten Tangsen. Bocah lolo. Tak tampa pengestu Tampanana. Iye kula pundi nggo jimat? Inggih, kula pundi nggo jimat? Rekyono Patih Paman Arya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Paman. Nggih, nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Patih kula ngaturaken bekti, Paman Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Raden Pinteng Tangsen kula tampi dawah sami-sami. Kakang Mas Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Puntadewa tak tampa li. Kowe kok saya kuru, saya kuru. Inggih. Lakar kawontenan kula kados mekaten Kakang Mas. Ya ora apa-apa, ya ora jeneng mokal. Kowe lunga saka negara Ngastina, nglakoni hukum donya mapan ning sendang pitu pindah ning sendang songo. Kowe ora mangan roti, kowe ora mangan woh-wohan saka negara Ngastina ning pertapan Sabtu Harga pangananmu ming diwul. Monggo lawe ming tempe we semangit. Ayo ora jeneng mokal yen kowe kuru, kowe ora ndi daging, uripmu kasang saya. Inggih mboten dados menapa Kakang Mas. Yo ya wis dijenak-jenakke. Nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Wah, pinten Tangsen. Saya kuru kowe. Ming karindas tok. Ayo kowe kurang gizi, kurang karbon dioksida. Bersasana ya mang apa ya? Karbohidrat. Lah nggih niku. Cok karbon dioksida. Aku ora ngerti nang kepengin iso pecus. Ae sak omong-omonge. Mboten dados menapa. Iye Kakang Mas mboten dados menapa. Inggih, Kakang Mas mboten dados menapa. Ha iya, beda. Wong urip nang kraton karo wong urip nang desa iki beda. Kakang Mas Kurupati ketok seger awake, aku ya lemu. Ora kurang apa-apa. Paman Arya Sengkuni ya ora kurang apa-apa. Bareng kowe urip nang desa. Ming arep madange dadak ngenteni ling liwet. Oh rekoso rekoso. Ora. Prayogakno kowe pinten tangsen nggon urip ning Sabtu Harga. Inggih. Sampun mboten kirang sekeca Kakang Mas Kurupati. Wonten dawuh. Ana apa nggir? Teka sira sawanana ing Sabtu Harga, apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Destarata? Nggih, wale-wale menapa? Ingkang sepisan kula mujo atur ngersa matur Kanjeng Eyang. Caos kabar bilih mboten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho Kabriwado minangka dados pangeran pati wonten negari Ngastina. Ingkang ateges kula mbincang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra. Tegesipun kula menika calon nalindra wonten negari Ngastina. Iya iya, tak pangestoni nggir, tak pangestoni. Yen no pancen wis dadi pangendikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata ingkang jumenengake sira Kurupati marang praja Ngastina besuke ya muga-muga nir ing sambikala nggonmu dadi ratu lan dadi ratu sing becik dadi ratu sing apik merga nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging nggawa wong sak negara tegese ngene Kurupati nggih kados pundi ora ming muktekake awakmu sak keluarga ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina. Gawinen uriping padha tentrem ayem ora kekurangan apa-apa. Yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan buga. Kabeh kudu mbok cukupi. Aja mbok beda. Kawulamu ingkang urip ana ing kutha Gara lawan kawulamu ingkang urip ana ing Karang Pradesan munggahi marang Parden. Kabeh dipodo yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake
kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kurupati. Nanging pomo dipomo ya putu. Yen to nganti mbok beda uripe kawula ing ngono ing Kutagara lan ana ing kono parang pradesan lan paredhen. Kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula. Ratu ki yen wis ora iso dipercaya dening kawula, ora bakal langgeng gone dadi ratu lan ora bakal jenak gone lenggah dampar keprabon. Mesti bakal warsuh tumpangsuh ideping tekad gone nata kewajibaning Nalindra maranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina. Nggih. Kula sowan mriki mboten betah wejangan. Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwuni dipangestu saking paduka Kanjeng Hyang. Tak pangestoni Kurupati. Jersira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning pun Hyang Banyumili. Matur sembah nuwun. Ing ngangga kalih. Nalika semanten Kanjeng Rama Destarata dawuh kalian kula. Supados saking kula dados Nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih. Monggo Nalindra menika kedah gadahi kasekten. Gandheng ingkang wayah menika dereng gadahi kasekten ingkang sagedipun ndelaken wonten ing pabaratan. Monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Destarata bilih Kanjeng Hyang menika gadahi satunggiling inggih menika jaya kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala. Wilasanipun Kurupati wonten ing pertapan Saptawarga wonten asuka lilaning penggalih paduka Kanjeng Hyang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayahipun Kurupati. Badhe kula borehaken wonten ing badan sakujur sak mangke menawi kula lenggah dampar sampun boten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempuing samirana menawi wonten parang muka ing mekaten kula gadhe kasekten ingkang sagedipun ndelaken anggen kula dados Nalindra wonten garing Ngastina Kanjeng Hyang. Kusik dadi sowanmu mau nyuwun Lengotala. Nggih, kasinggihan mekaten Kurupati wonten dawuh. Lengotala iki darbeke ngabiyasa. Mongko aku duweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa. Kurawa cacahe 100, Pandhawa cacahe 5. Aku ora bakal banci demban siladan. Pancen niatku Lengotala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku, klebu Kurawa lan Pandhawa, supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadhepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae. Mangga nggih. Menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Kurupati, Pandhawa mboten betahaken Lengotala. Lho, kok ora mbutuhke Lengotala? Sabab ingkang badhe dados Nalindra menika kula dudu Pandhawa. Pandhawa salaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga. Tegesipun Pandhawa menika mboten manjalma dados wujuding satriya. Pandhawa namung dados tiyang karang pradesan, mboten betahaken Lengotala. Upama kaya mengkono, mestine aku kudu tetep tumindak adil. Adilipun wonten pundi? Putuku tak paringi kabeh ora mban cindhi mban siladan. Aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to Lengotala tak paringake marang Kurawa, tegese aku ngiwakake marang Pandhawa. Ora ana ingkang nak kualonake, ora ana ingkang tak kiwakake, kabeh tak tengenake. Pandhawa ya tak paringi, Kurawa ya tak paringi. Kurumati, ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala. Gandeng dina samengko permadi karo Bratasena nedheng lunga saka Saptawarga, yen sira arep njaruk Lengotala ngenteni tekane permadi lan Bratasena. Yen Pandhawa jangkep 5, Kurawa ganep 100, Lengotala tak paringke putu-putuku kabeh. Mawon wonten dawuh. Pripun? Menawi cara kula. Nyuwun nuwun sewu lho nggih. Dipun peksa kemawon. Dipun peksa. Ingkang Hyang kedah maringaken Lengotala. Pandhawa menika nuwun sewu, uripe ning Saptawarga kok mbutuhke Lengotala niku ajeng kenapa? Ingkang betah Lengotala menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina. Wong sing mapan ana ing negara menika dipun adhepaken kathah-kathah perkawis. Menawi mbetahaken atos sing balung mleting kulit inggih kanthi daya Lengotala menika saged kinarya jaga-jaga menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka. Terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa? Wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah.
kok dadak lengot Allah dinggo Werkudara Bratasena permadi gaweane ning alas menika tumrap kula mboten betahaken lengot Allah. Nuwun sewu, Eyang. Dursasana piye? Kula kinten kok leres ngendikaning paman pate. Aja omong nek aku. Penemumu dhewe, penemumu dhewe. Oh, nggih. Nuwun ngapunten, Klentu. Piye Dursasana? Miturut pamanggih kula pendhawa menika mboten perlu lengotala. Ing mbetal lengotala menika para sata Kurawa mila dinten samangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh. Bilih ngembadhe dados nalika menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit utawi Pangeran Pati teng negari Ngastina. Kula dados satriyaning praja ingkang wayah Dursasana ingkang betahaken lengotala. Sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika mbetahaken lengotala mboten kok lajeng dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Niku mboten butuh lengotala. Pandhawa niku butuhe mung caping karo arit. Samangsa-mangsa golek ramban kanggo makani wedhus. Golek kalanjaya kanggo makani sapi niku gaweane Pandhawa. Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina. Pandhawa mapane teng Saptawarga. Mula ora mbutuhke lengotala. Leres. Napa sing diaturke adhi kula Dursasana Hyang. Dinten sak mangke kepareng mboten kepareng lengotala badhe kula suwun. Menawi jengan diku Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake. Nyuwun pangapunten. Menapa kedah ingkang wayah ngrebut lengotala menika kanthi sarana peksa Kanjeng Hyang. Kagat risang kapirangu. Rinanggul kinempit kambit. Dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang adi. Ya si tukang kudu kering. Ya si tukang nesing jas. Ya si tukang kudu kering. Ing Om Om kose Dursasana. Lah kok dadi putuku Dursasana kok kaya wong uraan kaya ngono to? Aku kuwi mbahmu nggih. Aku kuwi eyangmu. Anane kowe gumelaran ning jagat ki mergo aku anak-anak Dastarata. Dastarata tu muli anak-anak para sata Kurawa. Yen to aku ora anak-anak Dastarata, kowe ora bakal urip ana ing alam donya. Kowe iki putuku, mbok yo ngerti tata krama, mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu serakatan kaya mengkono kaya ora weruh tata. Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah. Nesu. Wong tuwa gaweane nesu. Setruk modar kowe. Wah ampun ngatur mengkono lho watak wantune ingkang wayane kados mengkaten menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngrudha paripeksa karo abiyasa. Yen to lengotala ora ndak paringake marang sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep satus lengotala tak dum. Ora bakal aku banci ndi banci ladan. Ning kok adreng nggonmu kepengin kedunungan Lengotala nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngias karo abiyasa. Yen to Kanjeng Hyang boten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa kosek to. Kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu, monggo-monggo wae ora apa-apa. Ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku. Nek iso tak dandani. Ning yen ra iso tak dandani ya wis kono. Padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe. Ning yen kowe kejlungup ana ing juranging kasangsaran, kowe tiba ning juranging kanistan, kowe aja nutuh mbahnu, kowe ora usah dadak nutuh karo abiyasa Kurupati. Kan gunung tanpa gunung. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang, pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejang. Anggepe anake Dastarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lungu.
yang dipikir luwih bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina, sampeyan ora sah kokian gunem tanpa guna, menehke lenga tala napa mboten? Lah rak tenan to. Oh, kuru mati, kuru mati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu kowe malang kerik tanpa tata krama mongko dipresani cantrik semene akeh. Apa ora isin? Apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune Abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane. Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turas sing maling kabeh iki kepiye kuru mati? Ora sagagan omong. Mbok wenehke lenga tala napa mboten? Nuwun sewu nggih. Lenga tala dipun singetaken wonten ing ketunipun ingkang Eyang Abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang ketunipun ingkang Eyang menika, lenga tala ingkang mapan wonten ketunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng lenga tala. Oh, edane. Lenga kok dikake ketuwi ora teles kabeh. Kakang Mas monggo sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngruto peksa kalian Kanjeng Eyang mboten badhe kasembadan pikantuk lenga tala. Ya. Lenga dipun paringaken menawa mboten kurupati ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken menawa mboten kurupati ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena durung tekan Saptawarga. Kowe aja ngeyel. Kowe aja wani karo eyangmu lho, nek nganti kowe kualat karo eyangmu, aku ora tanggung jawab, ora bakal marati. Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijakangka. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejrungup saka pecerabaan. Ketuku diudal-udal. Wekasan lenga tala direbut karo si Kurupati. Kabeh mau mengga saka cangkeme Sengkuni. Kabeh mau mergo saka cangkeme Suman. Yo, ucaping Begawan Wiyasa muga-muga jagat neksenono Sengkuni Suman. Ucaping Abiyasa iki rungokno sok patimu diuwek-uwek cangkemmu kowe Haryo Suman. Wijakangka, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wong sing mendem kamukten kuwi pambegane kaya kakangmu Kurupati kae. Kae wong sing ora kuat kedunungan derajat pangkat, wekasane entuk derajat sepisan bae saka nggone maling saka tangane Pandhawa. Monggo Pandhawa wis ikhlas. Wong sing ora kuat kedurungan derajat pangkat ya kakangmu Kurawa pembayuning Kurawa kae. Titenono. Titenono Wijakangka arepa kekemul Brana Picis, arepa kekemul derajat pangkat ning saksuwene Duryudana dadi ratu ana ing Ngastina, atine ora tentrem, atine ora jenjem. Ora bakal jenak sarta kepenak nggone lungguh dadi ratu ning Ngastina. Wijakangka mandi ucapin Begawan Abiyasa. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Oh,
yang kali ingkang kong peksimi beruruk ngungkuli langit oh lengotolo direbut kakangmu Kurupati inggih mongko permadi ora ana Bratasena ora ana yen nganti ora mbok rebut Bali Dwija Kangka tan wurunga Kurawa bakal ngukup Lengotolo ing mengkono Kurawa bakal madal sariring pusaka lajeng kepareng paduka Kanjeng Eyang kados pundi kula namung sendika ndederek inten tangsen kula wonten dawuh Eyang Eyang kula wonten dawuh kowe isih cilik ning tak jaluk gawemu golek ana dulurmu tuwa Permadi karo Bratasena ya ngger inggih aja liwat ngalas mengko ndak kowe ketemu kewan galak wong kowe isih cilik-cilik sanguwa sanguwa pangan sing akeh aja pati-pati bali yen rung ketemu karo dulurmu Permadi karo Bratasena yen wis ketemu jaken kundur marang Saptawarga mengko aku ingkang bakal paring dawuh karo putuku sakarone ngestaken dawuh Kanjeng Eyang ngestaken dawuh Kanjeng Eyang Eyang kadang kula yayi pinten tansen menika tasih halit menapa sampun pantes kedah mandhap saking Saptawarga ora ana pilihan liyane Untadewa kejaba amung pinten tansen ya muga-muga ora ana apa-apa nggone lumaku putuku sakarone niring sambikala muga-muga tak surung daya donga pangestu ora ana alangan nggone goleki Permadi karo Bratasena kowe aja nang ndi-ndi kowe ngancan ana mbahmu wae Untadewa nggih ngestaken dawuh paduka wong geram kokean cangkem mbeng dijaluk Lengotolo dadak mejang anggepe Kurupati ki wong bodho anggepe Kurupati ki wong bintu calon ratu kok diwejang nggih mangke nggih calon ratu we diwejang selagi calon dukuh we diwejang sok angel kok calon ratu kok diwejang anggepe calon ratu niku apa wong bodho napa dos pundi wong tuwa niku biasane sok ngenten niku kokean gunem kowe dadi wong sing apik kowe dadi wong sing tentrem kowe dadi wong sing ikhlas kudu tresno marang sak padha-padha ngomong niku gampang mawon ning nglakoni angel wong jaman sak niki niku nuwun sewu lho kedung jero iso dijajaki ning atine wong sapa sing ngerti tunggal sak kringkel bendina srawung ya mentala nyuduk saka mburi niku pirang-pirang lah nggih lah nggih Lengotolo wis iso diasto dening Kakang Mas Kurupati calone ora tedhas apa-apa Kakang Mas kula jiwa sekedhik kangge aja kula usapke teng untu kula sebab apa? Niki ponoga kakek Lengotolo mesti kenceng malih niku napa iso nggo obat kuat Kakang Mas wah durma gati udus kedak sisan kowe omongane sing celebung ora karo-karuan ning raos kula kaya terus suwe-suwe ora mentolo lho ora mentolo bab napa nggih kula nggeret astanipun Kanjeng Eyang ngantos dawah saking pelengganipun kula sawang jane ora mentolo punta nek mboten ngoten sampean ora entuk lisah tolo nek mboten ngoten sampean ora kebagian Lengotolo napa ya enten sewijining nalindra kok ora madal sairing pusaka lak memirangi dipuntegaken mboten napa-napa Kang Eyang dipuntegaken menapa Kang Eyang menika penggalipun sabar Kang Eyang menika penggalipun ikhlas nadyan digeret karo putune tiba niku mboten ajeng ngecap napa-napa paling ming Gusti paring ana pangapura. Niku tok pun mboten sadi gagah. Sampeyan sok mriku mele wis elah putuku cah bagus ngaten niku. Niku watake wong tuwa tur dasare yang yang ngabiyasa ingkang yang menika pandhita buntas sing kawruh sithik paningalipun.
atur dasaripun pendhita ingkang sampun boten wonten tandingipun sabaripun mengko ngungkuli segoro kidul. Nggih. Lajeng lisah kala dipunaturaken ingkang Rama mangke kados pundi kersanipun Kakang Adipati Dastarata panjenengan kantun derek mangke tartemtu Kurawa dipun borehi mboko setunggal ing mekaten Kurawa badhe dados satriya ingkang teguh timbul lair batosipun Rama. Rama Prabu Dastarata kula kasembadan nyangking gendhoga isih lisah kala Rama Prabu. Kapurba risang murbeng rak ong ong ing sahanane sihing dasi mawe buka sawegung sa gung mring Iwan kanang mamujeng ori cenaya kengrat Ong Ong jagat tiwa batuk ya jagat pangestu ngkara anakku ngger anakku wong sentosa wong gagah wong sekti mandraguna kumbayana inggih kula wonten paring dawuh menapa Kanjeng Rama kaget rasamu tak timbali ana ing kedhaton negara ing atas angin bebasan sinambering gelang lepat lepat raos sing manah kula sasampunipun kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu Baratwaja. Wonten wigatos menapa Rama namung saderengipun ingkang putra kepareng ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk Rama, ya tak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Ingkang sabanjure punapa mung bakal paring dawuh apa to sababe dene anakku lanang Kumbayana tak caketake mangarsa ngarsaning wong tuwa. Sepisan gandeng aku kuwi wong tuamu. Mongko kowe anak siji-sijine ingkang dak gegolo, dak kegadang, besok bisa nyambung marang sejarahing wong tuwa. Mbayana wonten maring adawu. Pun Rama wis ngasta bawat pemerintah negara ing ngatas angin iki wis mah taun-taun nganti puluhan taun ora ana ing gumanti keprabuning pun Rama lan isih dipercaya dening sagung para kawula dasih Bayana nanging sepira to kekuwataning menungsa ingkang suwe
suwe mesti bakal saya akeh umurku, ragaku wis saya kendho, pamikirku wis ora kaya nalika aku isih muda biyen. Mula aja nganti negara ngatas angin kene padha tumpang suh pemerintahane. Niating pun Rama pancen wis gembleng, niatku pancen wis manunggal, kowe tak kandhani. Pun Rama ora suwe meneh bakal lengser ke Prabon. Tegese pun Rama bakal lereh ke Prabon. Wis ora ngasta pemerintah negara ing ngatas angin. Monggo ora ana ing ginala, ora ana ing ndak gadang-gadang ganti marang kelengganing pun Rama, kejaba amung sira anakku Kumbayana. Mula nggir gandeng tak wawas kowe kuwi wis dewasa, turta maneh anakku Kumbayana kuwi kasilungan kasekten luweh dasare siswaning begawan Rama Bhargawa. Sapa to jagat iki bisa nandingi marang kridaning anakku lanang Kumbayana, tak kira ora ana. Saka pangerteneng pun Rama yen to negara iki diasta dening anakku Kumbayana, tan wurunga negara iki bakal saya tentrem, saya ayem, uripe kawula saya jenjem. Amarga mesti ora ana nalindra ingkang bakal wani ngrangsang baluwerti negara ing atas angin. Kabeh padha lirip marang kasektene Kumbayana anakku. Mula sowan mundak caketake iki ming kepengin tak tanting. Pun Rama wis ngandhakake apa wigatine, mula cubur saiki gage matura. Sirat majaku iso nampa apa kang dadi peparinging pun Rama, yen pancen sira iso nampa tegese anakku Kumbayana kuwi nyuwargake karo wong tuwa, nambah umure wong tuwa. Apa kang dadi dawuh wong tuwa mbok estokake ning yen to nganti anakku Kumbayana kuwi ora saguh gumanti marang keprabuning pun Rama, pun Rama iso nampa waton kanthi dasar-dasar ingkang klebu nalar lan ingkang klebu ana ing akal. Nggih. Nuwun mangapunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Ya piye? Kemarin kula munjuk aturna sang paduka Kanjeng Rama Prabu. Matur sing trewaca. Rama, nuwun mangapunten. Sepisan estunipun kula gumelar wonten ing jagat menika, kula menika mboten kepengin dados nalindra. Kula menika mboten kepengin dados nalindra. Ingkang kula angkah menika, kula dados satriya ingkang mboten wonten tandingipun wonten ing jagat menika. Mila kula menika tumuli suwita dhateng Begawan Rama Bhargawa, ing pengajap kula saged necep ngelmunipun Sang Pinandita Ngulandara kala wau. Samangke saged kula kasirungan kasekten ingkang pinunjul ing apak-apak mbrojol ing akarep. Mongko gegayuhan kula menika dereng kalaksanan. Lha kok sik gegayuhanmu apa? Kula menika kepengin nganglang jagat. Pendhak satriya badhe kula cobi kasektenipun, pendhak satriya badhe kula tantang. Kula todi kasektenipun ngenen ingkang putrapun Kumbayana. Mboten lega raos sing manah kula menawi kula menika dereng ngasoraken para satriya-satriya sak jagat iki. Kok sik to. Saya tak takon karo kowe, marmu nggo napa? Sawise sira ku iso ngasorake satriya ingkang dumunung ana ing jagat iki kabeh padha kalah karo anakku Kumbayana. Saiki aku tak takon karo kowe, mareme nggo napa? Coba. Upama kowe dadi satriya ingkang tanpa pantanding ana ing jagat, maremu nggo napa? Sisip sembire kurang-kurang bejane, mung kesasapan watak umuk, sombong, kumalungkung. Kuwi ingkang bakal manggon ana ing atimu. Mula gegayuhanmu mau cupeten semene wae. Kowe dadi ratu, ratu ingkang becik, ratu ingkang apik lintir keprabuning pun Rama. Ngerti? Yen kowe kepengin dadi satra ingkang kondang, upama kowe dadi nalindra, nalindra ingkang sekti, nalindra ingkang digdaya, kuwi lumereke ngwanci gumanti ning taun sesuk wong padha bakal ngerti marang kasektening Kumbayana. Ora usah dadak kowe tok rewangi Ngulandara jajah desa Milangkori nantang saben satriya tok tantang perang. Supaya entuk pangalembono yen entuk Kumbayana kuwi satra ingkang digdaya dhewe sak jagat. Inggih. Wis. Mula dawuhipun Rama kuwi estokno. Cupeten semene wae. Kowe aja nganti meranggal karo kekarepanipun Rama, estokno dawuh wong atuamu. Merga yen to nganti aku iki ora lengser ke Prabon, tumuli aku mengko nandang gerah tan wurung aku tekaning pati,
durung iso nitipke negara ki marang sira. Wekasan ngatas angin kene padha bakal dadi rebutan. Padha bakal dadi bentak sirah. Ingin padha kepengin ngasta bahwa pemerintah negara ing ngatas angin. Nggih nyuwun pamun ten Rama. Sewu-sewu kalepatan kula nyuwun kadah wadono. Ya piye? Menawi paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, mari paksa kula mboten saged mastuti dawuh paduka Kanjeng Rama. Tegese tegesipun kula tetep badhe nyuwun pamit badhe kisah saking negari ngatas angin sawetawis. Mangke menawi sampun paripurna nanggen kula mbuktekaken kasekten kula dhateng satriya sak jagat sedaya sami lirep kalian kula, tumuntun kula badhe wangsul dhateng negari ngatas angin lan ngestokaken dawuhipun Kanjeng Rama. Lah terus pirang taun? Pirang taun? Wangenana wanci ingkang pinesti, tegese wenana wektu ingkang pesti. Rama, kula mbutuhaken setunggal warsa. Rama, kula nyuwun wekdal kalih warsa. Kanjeng Rama, kula nyuwun wekdal setunggal windu supados saged nuruti dhateng menawi dados panjangkanipun manah kula. Matura. Nggih. Menawi babakan wanci kula mboten saged ngaturaken setunggal warsa kalih menapa tiga napa sedasa menapa setunggal windu menapa setunggal abad kula dereng saged ngaturaken. Lah nek tegese kaya ngono kuwi kuwi nolak sing kanthi alus. Kowe nolak karo karepeng pun Rama kanthi alus, kowe meranggal karepe wong atuamu ning kanthi alus. Mboten, mboten piye? Wong nyatane kowe tak tanting kaya ngono kowe ora iso wangsulan kok. Kowe wangsulan karo aku njaluk wektu pirang sasi, pirang taun. Mengko tak enteni nek wis rampung niatmu nggone dadi satriya ingkang digdaya dhewe sak jagat tumuli baliya ning atas angin. Diwangeni wektu iki supaya pun Rama ora banget banget nggone ngantu-antu lawan kowe. Ih, nyuwun pangapunten. Sakmenika ngaten kemawon Rama. Paduka Kanjeng Rama sampun ngantos ngantu-antu dhateng sowanipun ingkang putra pun Kumbayana. Setunggal warsa kalih warsa. Menawi mangke sampun paripurna, kula tumuli wangsul dhateng negari ngatas angin. Mangke kula saged dados Nalindra. Nanging menawi dereng kasembadan penjangka kula, nyuwun pangapunten Rama. Paripaksa dinten sak mangke kula kepeksa badal dalaripun Kanjeng Rama Prabu barat ngojeng ngatas angin Kanjeng Rama. Mboyono, Mboyono. Ora pisan ora pindho kowe gawe pang pingget penggaling pun Rama. Ora pisan ora pindho kowe gawe tatumu penggaling pun Rama. Ping pira kowe tak dawuhi mesti kowe badal marang dawing pun Rama. Kok kowe ora ngrumangsani lho, kowe iki tak anak-anake. Kowe tak gulawentah wit kuncung nganti gelung kowe jabang nganti celabrang. Pamrihku apa? Pamrihku supaya aku kuwi duwe turas. Tegese negara ngatas angin kene ora kabes turun kelangan lacak. Nah intine mune pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe meranggal dawing pun Rama. Pendak-pendak kowe tak dawuhi kowe mesti badal dawing pun Rama. Mbayana. Kumbayana, wonten dawuh Rama. Mbaya sepisan iki turutana karepe ngrawamu. Sepisan iki turutana kekarepaning wong tuamu supaya aku iki dawa umurku. Supaya uripku kuwi ayem. Iye, nyuwun pamunten Rama. Menawi kula kadhawan supados sak mangke dados Nalindra, kula dereng saged sabab kula tasih nggadahi gegayuhan. Inggih menika nganglang jagat, nganglang jagat, nganglang jagat. Kowe pancen menungso sing wegah nomo warah nampik pitutur becik. Kowe wani karo wong gerang. Yen pancen kuwi arep nganglang jagat, kala minggat to kala, minggat to, aja bali yen perlu. Aku kok kaya dumeh aku ki ditundung karo wong tuwa apa rumangsane Kumbayana kuwi sedih ora. Malah rumangsaku kaya bakal katekan penjangkaku. Wiwit aku ditari karo Kanjeng Bapa Guru Rama Bhargawa. Kumbayana kuwi kepengin dadi apa? Nalika semana tunggal guru karo aku ya kuwi Dewa Brata, Sucitra Kumbayana katelune duwe ancas gegayuhan dhewe-dhewe.
Dewa Broto kepengen madeg Brahmana. Mangka Sucitra kepengen madeg dadi Nalindra. Rumahsaku dadi ratu kok kaya ora. Kaya ora pas karo kekarepaning Kumbayana. Nganti Kanjeng Rama duka karo aku ditundung lunga. Iki nggonku bakal duwe jalaran. Nggonku bakal ngatokake apa kang dadi niat ing Kumbayana ya. Yang ngono aku arep mapan ana ing negara ngatas angin. Aku tak nyusul karo dulurku Sucitra sing mapan ana ing tanah Jawa. Upama aku iso ketemu, mestine aku duwe kanca, aku duwe ruang, aku duwe sedulur ana ing tanah Jawa. Nyuwun mangapunten Kanjeng Rama paripaksa ing putra pun Kumbayana badal dawuhipun Kanjeng Rama Baratwaja. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto jagat Dewa Batara. Aku kok lali yen to nang tanah Jawa kuwi kudu nyabrang segoro. Lah rak tenan to. Bareng dalan kene tak turut nganti adoh parane kepambeng wujuding segoro. Nadyan mung segoro anakan ning wangune banyune iki lagi beno. Weh lah dalan jagat Dewa Batara lanjur piye lek arep nyabrang segoro iki? Mongko ora ana tukang satang, ora ana tukang prau sing nyabrangke. Aku neng tanah Jawa. Wah. Lah apa bakal cabar gagar wigar penjangkaku nggonku bakal nganglang jagat. Ing atase mung nyabrang segoro wae lah kok kangelan. Yo, yo. Yen ngono aku tak ngucapake sumpah, mbok menawa sumpahku iki kapireng dening sapa wae. Aku tak ngucapake sumpah. Kumbayana bakal sumpah sapa wae kang iso nyabrangake aku. Saka ing gisik kene nganti tekan gisik nuswa Jawa kono. Yen lanang bakal tak anggap sedulur Sinarawadi nanging yen wadon bakal tak dadekke tetimbang aku mandi sumpahing Sang Kumbayana. Wong kang teko kepengin nyabrangake kalawan aku lah kok malah ana kuda sembrani ulese ngembang duren deprok ning ngarep aku iki karepe piye karepe lulu ketoke ora iso omong ning sajake kok kaya ngerti sing tak kandhakake kuda niatmu apa lah kok kowe mendak-mendak ning ngarep aku. Kowe wujuding kuda sembrani ingkang duwe swiwi. Apa kowe saguh nyabrangke aku? Lho wak wangune kaya ngerti sing tak kandhakake iki. Weh lah dalah. Lah kok malah saya nyaket, saya nyaket. Lho. Lah kok dipapake kaya ngene iki? Wah, lah ya wis yen ngono iki pancen pestiku aku iso nyabrang. Segoro anakan iki kanthi nite kuda iki ya, kuda. Yen pancen kowe kepengin nyabrangake kelawan aku, kowe tak tumpaki sabrangno Kumbayana. Ya, iya tak tumpaki jaran tak tumpaki. Oh,
Sigronite digiring kuda sembrani Sang Kumbayana nalika semanten. Tanganipun namung tigang dinten kaya wis prapta wonten gisik ing nuswa Jawa parandene Sang Kuda Sembrani. Dupiarsa prapta wonten ing gisik ing samudra tanah Jawi den ubengaken malih. Satemah kekalangan wonten Dirgantara wujuding Kuda Sembrani. Sang Kumbayana nalika semanten karaos sayah sigra ndepaplang astane wonten swiwining kuda satemah sare kepati. Jroning sare Sang Kumbayana nyumpena den ladosi widodari nenggih Bathari Wilutama. Nalika semanten adreng Sang Kumbayana nggih nyolo ladosan kan Sang Bathari Wilutama mila datan karaos jroning sare koma urup metu. Koma kurup sigra den serot dening kuda. Nalika semanten paringing jawata kuda saknalika hangger bini tegese wewek waja. Tanganipun namung anut kedheping netra, kedhep setunggal kaya wis setung sak candra, kedhep kaping kalih kaya wis setung rong candra, telung candra. Patang sasi, limang sasi, enem sasi, sapta candra. Sigra mandhap saking Dirgantara Sang Kuda Sembrani kagiat kadrawasan Sang Kumbayana wau. Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Lah kok jebul pitulungane Gusti kuwi werna-werna. Ya mung menungsane wae iso tanggap apa ora marang pitulungane Gusti. Nyatane bareng aku ngetokake sumpah. Sing tekane ngarep aku wujuding kuda sembrani ning iso nyabrangake aku saka gisiking negara ing atas angin nganti tekan gisiking musuh Jawa kene. Kuda, aku matur nuwun ya. Dene kowe wis nyabrangake kelawan aku. Kowe njaluk apa? Apa kon njalukke suket ingkang ijo-ijo? Mengko bakal tak golekake dadi opahku kelawan kowe. Piye? Dadak nganggo dedak apa piye? Mengko tak golekke aja kuwatir. Lho. Kowe iki ngopo kok nyaket-nyaket? Kok sirahmu mbok usel-usel kaya aku iki ngopo? Ana apa? Gandeng wis cukup aku tak njaluk pamit. Aku tak njaluk pamit. Sewang-sewangan laku muga-muga kowe entuk papan sing kepenak nggonmu. Mapan ana ning nuswa Jawa kene, aku ya tak goleki dulurku Sucitra. Wis ngono wae, aku njaluk pamit ya kudu. Mengko kowe njaluk apa wae mesti tak turuti aja kuwatir. Kok suwe-suwe le dhem kaya menungsa ya? Wis ngono wae aku njaluk pamit. Aku nyuwun pamit aku tak budal goleki kadhangku Sucitra, kowe golek papan sing ijo sing rejo dimen ora kekurangan pangan. Aku ngaturke panuwun tanpa pepindhan ya kudu. Kowe kok ngetutke aku terus ki ngopo? Kowe iki goleke nggon dhewe, aku tak goleki dulurku. Kowe kok ngetutke aku terus? Malah kadang kala kowe nyeneng pundakku. Semune kowe ora gelem tak tinggal. Lah, nek ora tak tinggal ki njur arep piye? Kosek. Kowe jaran wedok to, Kang?
Lah ya ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Dewa ora kaya ngono kuwi. Dewa mireng sumpahe Kumbayana sing tak sumpahke. Ya sapa sing iso nulungi aku? Yen lanang tak pek sedulur, yen wadon tak pek bojone, kaya ya apa kelakon? Wong kowe iki jaran wedok kok kowe kentutke aku iki jur aku tak dikon ngrabi kowe apa piye? Ora bakal kelakon aku ngrabi karo kowe. Wong kowe iki satu kewan, aku menungso. Ora bakal kelakon, ora bakal lakon. Ngopo? Lho kok malah diprok? Kowe iki ngopo kok malah diprok? Kuda. Kowe ngopo kok malah diprok? Wong nyuwara jaran kok disoting. Kaya jaedan lho. Kaya aja gawe mangkel iku Mbayana. Yen kowe sing ngentut-ngentutke aku kaya ngono kuwi, kowe gawe gempung atiku. Apa rasa matur nuwun ku karo kowe? Malah dadi rasa muntapku marang kowe. Kuda. Ayo semingkir. Semingkir. Gelem semingkir apa ora? Kowe gelem semingkir apa ora? Kowe aja netangi kamurkaning Kumbayana lho. Nek kowe ora gelem semingkir kowe tak pateni. Kowe tak pateni, kowe tak amani curiganing Kumbayana nggon gulu. Kowe mesti tekaning mati. Nek kowe njaluk tak pek bojo tegese kowe ngising-isingke karo aku. Ora sudi aku ngrabi wujuding jaran, ora sudi aku ngrabi wujuding kuda, satu kewan kaya ngono. Kowe semingkir ora? Ora semingkir apa kelakon aku mentolo karo kowe kuda. Ing Jojo muntap lir netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Om. Ucap kacarita nalika semanten. Sang Kumbayana gempung kalian kuda. Sigra rekatak ngunus curiga. Kuda den tamani curiga pejah icaling jaran. Wenteh Bathari Wilutama kagiat kadrawekasan Sang Kumbayana wau. Ora sah, ora melu aku. Oh mati kowe. Bareng jaran tak tamani curiga. Tekaning mati lan wujuding jaran. Lah kok iki ana wujuding putri ayune ora jamak-jamak iki sapa? Nuwun sewu Raden. Yen panjenengan dangu kalian kula, kula menika pun Bathari Wilutama. Lho, Bathari inggih. Yen Bathari tegese kowe kuwi Jawata utawa Widodari. Kasinggihan mengaten nalika semanten kula kadenangan kene lampah bedang. Kalian Bathara Wrahaspati wekasan kula dipun sotaken dening Wang Pikulun Jatimurti wujud kuda. Raden, tumunten sak mangke kula ing nyabrangaken jengandika Raden. Kosek to kosek. Bathari kok mblenduk wetenge kowe iki meteng. Bathara, tumut nyuwun pangapunten menika ora turas panjenengan. Lho, kosek. Iki wah durus iki. Lah kok dadi kowe muni nek kuwi turasku kuwi nalare piye? Lah kok ben nalika panjenengan nitih kuda kala wau nyumpena kula ladosi. Satemah koma kurup dipun serok dening jaran kala wau tumunten. Menika winih paduka ing mapan wonten padharaning kuda nanging samangke ugi mapan wonten padharanipun ing rayipun Wilutama. Panjenengan tiyang sepuhipun jejabang ing mapan wonten ing kandhutan kula menika Raden. Wala Trondolo iki. Lah wong meng ngimpi kok dadi tenanan ki cara ngendi? Mong aku ki meng ngimpi kok dadi. Walah nek cara ngono kuwi wis ora bener, mboten menika putra panjenengan kosek. Nek kuwi anakku tegese kowe bojoku.
Atobat, apa nyatanipun iki mekaten kok nyatane panjenengan sampun min nanem winih wonten ing kandutan kula inggih panjenengan iki kula ladosi. Lah nek ngono kuwi cetha ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Nek ngaten panjenengan ngakoni dening putra panjenengan tak akoni anakku kuwi, wong kowe bojoku kok inggih matur sembah nuwun. Atobat. Dah, kalian werksa ingkang setunggalipun tumuli Sang Bathari Wilutama sinundang pinadal Gagang Suruh ingkang temu rose Biak Gumbala Giri nalika semanten mijil jalu pekek warnane atmajaning Sang Bathari Wilutama nggih kalan Sang Kumbayana. Iki lho mengimpi kok anak-anak iki. Ning ora apa-apa lah bojoku ya ayu tenan. Wis ora apa-apa. Ning sesuk umur setahun terus piye ya? Inggih. Ngesaken dawuh Raden Matobat, Matobat menika ingkang putra. Ya, iya kuwi anakku. Menawi keparing kula badhe titip pusaka nami, arta jenenge sapa? Dipun parengaken kula badhe titip pusaka nami lare menika kaparing ana nami Bambang Haswasuta utama inggih Bambang Swatama. Bambang Swatama inggih Raden ya aku nekseni Wilutama. Nah ingaten menapa panjenengan mboten kepengin ngudang ingkang putra lho aku ki durung isa nggendong bocah. Namung kantun ngaten kemawon mboten menapa-menapa. Iya, iya wis. Wis tak gendonge. Dasaripun menika putra panjenengan. Iya, iya anak. Walah ya. Lho, edan-edan iki ngompol iki lho. Batu-batu mboten dados menapa wong ya durung dineweni apa-apa kok. Iya. Walah baguse ora jamak. Ya memper nek anakku meh padha aku. Inggih. Meh sami kan menjenengan Raden Kumbayana. Iya, iya pancen ya memper tenan. Terus piye iki Wilutama? Kowe karo aku apike urip menyang endi? Tobat, tobat astunipun kula namung badhe titip Pusatama Raden. Jernyatanipun kula menika widodari panjenengan jalma wantah mboten badhe saged tetunggalan manunggal wonten ing jagat. Kula titip anak kula kula badhe wangsul wonten ing kayiwangan. Eh, Wilutama, Wilutama, aja edan kowe, Wilutama. Wah. Wis rampung lelakonku. Lah apa iki dosaku sing ngaku wani karo wong tuaku to ya? Wiwit aku wani karo Kanjeng Rama Baratwaja aku ditundung lunga. Wiwit saka aku arep nyabrang wis entuk godha wujuding jaran Sembrani lah kok jaran tak mateni wujud putri-putri widodari. Mongko wis meteng jari anakku. Bareng bayine lahir lagi mak ceprot wae durung iso apa-apa wis ditepe karo aku terus tinggal minggat. Walah setan alas. Lah iki piye apa ya mimik kok dinunutke? Lah ya ora kelakon to waduh mati aku wah wis. Lah kok dadi lelakonku tumpuk undung kaya ngene wah. Iki nek aku ora golek iki dulurku jenenge Sucitra. Kakang Sucitra, kowe menyang endi Kakang? Lelakonku kok kaya ngene iki aku tulungono Kakang Sucitra. Kadangipun Kakang Yayi Gandamana wonten timbalan ing ngadhawu menapa Koko Prabu sayekti apa kang wis kelakon ora susah mbok ketuni iya apa to sababe nganti dina samengko Yayi Gandamana ndak sawang isih katon suntrut guwayane mesti wae kelingan marang lelakon
saka watak candalaning Patih Haryo Suman ing Wekasan gawe slana sira yayi dikundurake ana ing mandira jajar dening Yayi Prabu Panduduk nalika semono. Koko Prabu, estine manah kula mboten ngrembak perkawis menika, namung bebasan anggen kula gesang wonten ing Madyapada. Menika paribasanipun sampun kados dene sarah munggu ing lautan, wastra lungset ing sambiran. Lire piye? Krana sasedhanipun inggih menika Kanjeng Prabu Pandhu Diwayana. Bebasan manah kula tumunten nglokro, kula sampun mboten gadah kekiyatan krana pepundhen pengayoman tuwin ingkang tansah kula sembah-sembah inggih menika nalindring ngastina sampun boten wonten samangke lajeng ginanipun menapa gesangipun Gandamana menika. Kusik kejaba sira kuwi kadhangku ipe mestine wae sing duwe kewajiban gawe tentreming projeng pancala ingkang angka loro Yayi Prabu Pandhu kuwi ninggal marang Atmaja ingkang sak temene kabeh mau dadi kewajibaning Yayi Gandamana. Ya senadyan ora tansah sumanding ora iso nyanding kanan panjaning Yayi Prabu Pandhu nanging kabeh mau dadi kewajibaning sira yayi nggone tansah gula wentah kelawan atmajaning Prabu Pandhu ya turasing nalindra ngestina. Ingkang kabar pawarta ingkang dak tampa yen to Pandhawa tansah siniyo-siyo dening para Kurawa. Mula wajibe sira Yayi Gandamana yen to ora iso ngatonake kasetyan marang Yayi Prabu Pandhu ingkang luwih becik sira Yayi Gandamana ngulatana kelawan atmajaning Prabu Pandhu Dewayana ing Ngastina. Mbok menawa kuwi dadi kewajibane Yayi Gandamana ingkang ora iso bareng sowan ngersaning Hyang Mahanasa kelawan sedaning nalindra ing Ngastina Yayi Gandamana. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argaram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng antara dangu sampeyan Bawacana kasarup praptanipun Bambang Kumbayana nalika semanten dupi waswana bilih ingkang ngraka tunggal guru Raden Sucitra lenggah dampar ing Pancala sigra mlajar-mlajar minggah wonten ing Datulaya nilar tata krami malangkrik ngersaning nalindra ing Pancala Prabu Drupada dadosaken kagiyat Sang Gandamana wiwah nalindra ing Pancala Prabu Drupada wau. Irika sang pinarwasa walah dalah edan waduh sengguh men kowe tak rangkul ora guyu kowe ora nampa aku ngatungake tangan tak jak salaman wae ora gelem waduh bareng dadi ratu lah kok pamer kowe saiki kowe lali karo aku ya kowe wis mukti terus lali karo kancamu biyen ngono ta kowe. Ora kusik iki sapa? Teko-teko lah kok ninggal tata krama. Kowe sapa? Aku ora ngerti karo kowe. Walah edan, kowe iki edan kowe. Kowe mbiyen ora krasa mangan karo aku wae sepiring dienggo wong loro. Kowe turu karo aku wae mung klasa sak suwek dienggo wong loro nalika kowe karo aku suwita. Ya kuwi Pendhita Ngulandara Kanjeng Rama Bhargawa. Nalika semana kowe nyuwuni di pengestu kowe pengen ning tanah Jawa kowe pengen dadi ratu saiki kelakon saiki kowe kelakon dadi ratu bareng kowe dadi ratu kok karo aku lali wah edan kowe iki sombong men lho Sucitra kowe aja kaya ngono Kakang Sucitra ora kowe kuwi sapa aku Kumbayana kancamu sinau biyen Kumbayana kelingan to kowe ayo kelingan saiki. Oh iya, kowe Kumbayana. Lah rak ngono. Waduh meh lungo dampar duwe kawula. Duwe wadyabala pirang-pirang karo kancane biyen kok ndur lali. Wah, sengguh men kowe. Kowe ora eling yen to derajat pangkat kuwi ming sampiran bondo donya kuwi ming lair tok.
sesok kalau mangsane kowe ora entuk wahyu ning ratu kowe mesti bangsal lengser ke prabon. Mula dadi ratu kuwi aja sombong, aja umuk. Karo kancane biyen kok njur lali sampenake dhewe aku Kumbayana. Aku biyen mesti ngalah karo kowe pendak-pendak aku duwe pangan mesti tok jaluk pendak-pendak aku duwe omben mesti tok jaluk. Tak wenehke mongko aku ora kagol kagelan atiku. Tak wenehke kanthi ikhlas. Lah bareng saiki kowe ketemu karo aku kowe dadi ratu kok njur. Wah, lah aku mau nek ndek kanca kaya ngono kuwi. Kosek to Kumbayana ya, ya. Aku ngerti ento kowe Kumbayana ning cak-cakmu ora kaya ngono kuwi to. Aku wis dadi ratu ana ning negara Pancala. Mestine kowe kudu nganggo anut pranataning praja Pancala. Kowe kudu nyembah karo nalindring Pancala, ora sak kepenakmu dhewe kaya ngono kuwi, ora kok malang kerik, ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Kowe padha kaso ngasorake derajating wong Pancala. Kowe iki ngomong apa? Kowe iki ngomong apa? Lah nek liyane Kumbayana kon laku dodok, kon nyembah ora apa-apa. Lah nek aku ra ya beda to. Wong aku kancamu tunggal guru kok. Lah kok dadak kok kon laku dodok bareng tok kon nyembah bareng. Lah ora sudi aku nyembah karo kowe wong kowe kancaku, meguru mbiyen kok. Aku ora gelem nyembah karo kowe. Mula sing gedhe pangapuramu yen liyane ora apa-apa, tok kon nyembah tok kon unggah-ungguh ora apa-apa. Nek yen aku nyuwun pangapura, paribakso aku ora iso. Ora iso manut karo sing dadi karping Kakang Sucitra. Aku ya wis ngene iki Kumbayana ya wis ngene iki. Wis, saiki aku tak melu kowe ya Sucitra. Aku tak melu kowe. Uripku nang kene ijen, ora duwe kanca, ora duwe sedulur. Mula aku tak melu kowe, aku tak nginep nang kene sawetara wektu. Jangkeme. Ayo. Gandamana, Gandamana. Kadangi Taruna lali ndring Pancala, kadangi pine Raden Gandamana. Aku Kumbayana. Ya, aku wis ngerti. Cak-cakamu ora ngerti tata krama. Kuwi ning kedaton pernatanmu sak penake dhewe, kaya ora diunggah-ungguh. Yen kowe ngina karo wong Pancala, ngina karo Ratu Pancala, Gandamana sing ora trima. Bagus, bagus sisan gawe. Pancen niatku nantang satriya-satriya supaya kabeh iso tak kalahake. Neng kene tak coba. Kowe Satriya Pancala kowe kadange ipe Kakang Sucitra. Kowe apa aku sing tekan ning pati? Jangkeme. Ayo. Wah. Wong Sang Gandamana nganti kaya gajah kelangan serati tandange nalika semanten mulat cak-cakaning Sang Kumbayana ingkang nilar tata krami mila sigra den pulasara tutuk den suwek irung den puntes asta den tugel temah dekre Sang Kumbayana mati aku. Gandamana. Wah, wong kok ora ngerti krasa kamanungsan. Kowe mulo sora karo aku sak penake dhewe Gandamana. Monggo aku ora duwe niat apa-apa. Oh, Sucitra, Sucitra. Semono ketegelamu karo aku. Aku ngaku kalah karo kowe ning mangsa kala besok. Oh, aku kudu males hukum lara wiranging Kumbayana karo wong Pancala. Thank you.
Pratama. Kowe nek ngerti kahanane bapak, mesti kowe ora trima Pratama. Jeng gede pangapuramu ya Pratama, aku ora iso gendong kowe. Tanganku dekle. Iki nek nggo gendong isih lara. Monggo ora ana sing ngegip. Iya Pratama, malah kaya ngene kahanane bapak. Aku ngerti kowe ngeleh kok le. Aku ngerti kowe luwe ya le. Ayo tak jalok-jalokke. Bapakmu tak rewangi ngemis. Men kowe aja nganti kena apa-apa ya Pratama. Ayo. Mono, wonten dawuh. Mestine ora kaya mengkono kedadeane. Ya bener ku mboyono kae pancen guruku utawa kancaku tunggal guru nalika suwita Brahmana Wulandara Sang Resi Rama Bhargawa. Lah kok dadi malah mbok pola, mbok ajar nganti rusak sarandunge awak. Sampun mboten kiat ngampah dateng gempung ing raos. Dene wonten tiyang ingkang wantun celandakan kalian sesembahan kula Koko Prabu Pancala. Ya bener nanging kurang bener. Sesuk meneh dipetung yen to bakal mbelani kelawan panjenengan ingsun. Sing wis mugia dadya kaca benggala. Menyang endi Kumbayana? Mlebet wana Koko Prabu. Muga-muga entuk dalan padhang si Kumbayana. Aja nganti keloro-loro nggone urip ana ing nusa Jawa. Nggih, mugi-mugi mekaten. Ayo kanthi manjing teleng kedaton monggo Koko Prabu kula dherekaken aglar mandhan moncar tenon lir kekonang samsara tetan badan om om kakang mas boten nginten menawi paduka kakang mas musul dhateng kang rayi wonten madyaning tengahing wana. Wah. Permadi. Wonten dawuh kakang mas. Sejatine ora duwe niat nusul harwadi kulanang. Nanging gandheng gonku ngundha layangan ana ing pelataraning pertapan. Rasaku kaya sepi. Mulai aku ninggal pertapan Sabtu Harga ngupaya karo kowe. Wah, ndak sawang barep kakangku ingkang tansah momong karo pinten tangsen. Rasaku kaya ora mentolo Permadi. Aja pisan-pisan ninggal pertapan Sabtu Harga. Yen luwe wigati Pandhawa tetepo jangkep limo. Inggih. Pangraos kula nembe mboten saged jenak lire kepiye. Dipun sababaken lelampan ingkang sampun ngepengker. Nalika Pandhawa mesanggrah wonten ing sendang pitu tumunten kadhawuhan dening para sata Kurawa. Pindah wonten ing sendang sanga. Paduka kakang mas kemutan. Mapan wonten ing sendang sanga wonten satunggiling naga ingkang nalika semanten pejah dening Kang Rayi pun Permadi. Wontene naga kula wau ingkang namipun naga Gombang. Sak pejahe naga tumunten nilar suwanten bilih benjang badhe males ngudi tuwuh lara wirang kaliyan ingkang rayipun Permadi. Kakang Mas, nalika semanten tumunten manah kula ketuan raos kuwatir durga ngangsa-angsa waswan sumelang. Mula Kang Sangga kuwi biasa meneh. Aja banget-banget nggonmu ngegungke marang kasatriyan sarta kasektenmu. Nadyan mung wujuding kewan
nanging kewan kuwi uga duwe hak sarta duwe kewajiban urip bareng karo bangsaning menungso. Mula aja sok gendak sikara karo sak pepadaning titahing Gusti Permadi. Sinsihno rasamu ingkang kaya mengkono mau sing wigati ayo. Wah, mesake barep kakangku nggone antu-antu lawan pun kakang opo dene Siadi bali nyang Sabto Arga mundak diarep-arep karo Kanjeng Eyang Wiyasa Permadi. Miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncer ong tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono ing dereng ngantos jumangkah sang Bratasena wasang Permadi dadak lampahing ingkang rayi nenggih pinten tangsen dipun mulat ing ngroko kekalih ajelih-jelih saking katebian kagat kadrawkasan nggih satriya kekalih permara remangos wae nyong ngambrengeng oh Slam yang ambrang kati karunaning kaswase dosang gondo astrat moco lengleng lalu mangulati inten tangsen wah melayu melayu nganti kaya ngono wujudmu adikku di adikku bocah bagus inten tangsen neneng opo ndoro enten opo lah kok melajar-melajar. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula nampi dawuh timbalanipun Kanjeng Yang Wiyasa ing Sabto Arga. Bilih Kakang Mas kekalih supados sak mangke kadhawuhan kondur daya-daya kondur wonten ing pertapan Sabto Arga. Ana apa Yayi Dimas kadhangipun Kakang? Teka sumengko kang dadi lakumu. Nalika semanten adhengipun sak pejagong kaliyan Kakang Mas Pambayun. Iye Kakang Mas Puntadewa. Dumadakan rawuhipun Kakang Mas Kurupati lan sak kurawanipun. Nalika semanten mula sora dhateng Kanjeng Eyang satemah angrebat Lengotala ing mapan wonten ing inggih menika kancing gelungipun Kanjeng Eyang Wiyasa Kakang Mas. Wah, Kurupati. Permadi wonten paring adawuh. Wah, kowe mlaku wa mlayu sing banter Semar Permadi derekno pinten tangsen tak gendonge mulih ning Sabto Arga. Thank you.
kundang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung putuku ngger putuku Bratasena abiyasa kakekku Permati wonten paring dawuh Kanjeng Eyang mula ta mula ya ngger sesuk meneh nek lunga kuwi pamit dadi ora bingung mbah munggone ngupaya kelawan putuku sakarone kejaba saka kuwi kakangmu ya atine ayem pikire tentrem Pandhawa mlumpuk ning sapawarga kuwi gawe tentrem arem penggaling wong tuamu Wah, aku njaluk ngapura. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Ature adiku pinten tangsen jari Kurupati sakurawane tekan kene. Iya, pancen bener. Kurupati tak siya karo kakek abiyasa. Mung mergo kepengin ngrebut wujuding Lengotala, apa kabeh mau bener? Iya, Ngger. Kurupati kakangmu ninggal tata krama ora mantra-mantra dadi putune abiyasa astaku digeret nganti aku tiba saka pelenggan sengkuni karo Kurupati ngotak-otak ketuku diuwek-uwek mung golek Lengotala nek kowe ana mesti wae kedadeane ora kaya sing wis kelakon Bratasena wah Lilanono dina iki aku tak barang amuk nang Ngastina. Kanjeng Eyang Lilanono kula nderekaken Kakang Mas Bratasena kosek kosek ora prayoga ya. Yen to Pandhawa bakal barang amuk nang Ngastina, aku percaya marang kekuataning Bratasena putuku cah bagus ning dudu kuwi karping punyan. Kowe kena sowan nang Ngastina nanging mung mligi kudu isa nggawa bali wujuding Lengotala. Wah, monggo wis diagawa dening Kurupati. Kudu nganggo cara ingkang rungsit lan rumpil aja nganti kawistara. Kakang Semar duwe ego apa? Piye Petro? Pun nek kalih kula beres penemban. Mengke Pandhawa 5 Ndara Puntadewa Ndara Bratasena Ndara Permadi Ndara Nekula Sedewa sowan teng Ngastina ning ngangkah supaya Kurawa mboten wonten. Ngono Petro nggih. Mengke nek Kurawa mboten wonten, Pandhawa gangsang menika sowan kersaning Sang Begawan Abiyasa. Nuwun sewu, Sang Begawan Abiyasa menika nuwun sewu kaya Jafar. Tegese piye tuna netra. Tegesipun mboten sumerep. Ning Destarata kuwi ora nate pisah karo Gendari sing dadi mripate anak Udestarata kuwi Gendari bojone. Gong, engko tekan Ngastina kuwi langsung mepet Ndara Gendari. Siap. Mepet to? Heeh. Mun nek kurang mepet kowe omong ya tak pepetke neh. Wong anggere kon mepet kok senenge Raja Maya. Pokoke pepet diweden-wedeni aja nganti paring pangandikan. Pokoke nek arep omong langsung tak atungi kepel apa? Engko tak atungane engko. Piye? Ngene arep omong tak atungane kuwi. Kepel. Kudu. Lho. Ha apa? Wis pokoke manut aku engko. Engko anggere tak tungke nak. Terus merem Gendari engko. Ora sembrono lho. Tenan iki serius. Ha mengko nek Ndara Destarata kuwi ndangu sapa sing teko Gendari? Aku sing wangsulan. Kowe iso nyuwara wedo apa iso? Engko nek aku wangsulan atobat apa? Menika ingkang putra pun Kurupati. Engko Ndara Bratasena maju. Engko nek Ndara Destarata paring dawuh, iki Kurupati, aku tak nyuwara Ndara Kurupati. Inggih, Kanjeng Rama. Engko nek didangu iki sapa? Ndara Permadi maju, aku tak nyuwara Ndara Dursasana. Ya. Ula Rama. Wangun to, Gong. Persis e. Cangkemmu kuwi sapa, Tru? Cangkemmu kuwi kok sono. Engko nek Ndara Nekula Sedewa maju aku tak niru-niru Ndara Citraksa Citraksi. Kula Kanjeng Rama. Oh wis beres bener. Ngaten penemban, kinten-kinten masuk mboten nggih bertekel kula. Masuk Petro. Dados tak tak tuntang gendang gendang.
Petro, iki ora mancine Gojek. Iki serius iki, aku kon mepet Doro Gendari, mepet Doro Gendari. Wah, Petro. Kaya-kaya kenem-kenemmu mlebu ing akal. Pono kawan Petro. Yen to pancen mengkono Kanjeng Yang kula kinten menika sampun satrepipun. Permati, apa ora jeneng apus-apus karo wong tuwa? Wah, lah iki sing marai randat iki. Niki ngapusi ning supaya amrih becike. Nadyan amrih becik, wong ngapusi kuwi dosa Petruk. Tak sanggane. Ming dosa ya. Cangkeme. Tak sanggane. Apa? Ning ngarepe piyayi kok ngomong bengok-bengok kaya ora diatur cocote. Niku ya dosa. Ngendi kok ngoten niku ya dosa. Karo wong tuwa unake nyuwara seru kok ning kupinge pepunden. Pepunden apa? Petruk senengane ngono kuwi. Bratasena Permadi Puntadewa pinten nangsen budhalane Angstina. Kaya sing digoke Petruk ndak kira iso nglakon. Kowe kabeh iso nampa kanugrahan saka Lengata Longgar. Wah, pinten nangsen tak gendonge. Ayo kau, ya. Togeng ayam wono mrak mangwuhing pagagan om om jagat diwo batur ya jagat pangestu ngulo Rumadi kula wonten maringa dawuh Rama astaning pun Rama mbok wenehi wujutan iki yen tak grayang kaya gendhoga jumbo kalian lenggaripun paduka Kanjeng Rama supados kula sowan Kanjeng Yang Abiyasa nyuwun gendhoga isih Lengatala inggih Lisahtala Rama menika ingkang winastan gendhoga ingkang isinipun Lisahtala ingkang sakmangki dados sarana ingkang putra pun Kurupati menika madal saring pusaka kose. Kowe tak utus ning Saptawarga ingkang wigatine nyuwun Lengatala kelawan Eyangmu Wiyasa. Mara coba saiki tak takoni kowe matura ingkang prasaja. Nggih. Nggonmu nyuwun Lengatala iki mau apa kanthi sarana mbok peksa apa pancen Eyangmu maringake kanthi ikhlas? Nyuwun pangapunten Kakang Adipati kula ingkang dados pasaksenipun. Nyuwun sewu. Lisahtala menika kaparingaken dhateng ingkang putra pun Nanggir Kurupati menika kanthi ikhlas lair lan batosipun mujudaken satunggiling tiyang sepuh ingkang saestu tresna dhateng wayahipun kula ingkang dados seksinipun malah ingkang putra pun Raden Dursasana ugi dados seksinipun anggenipun sang Begawan Wiyasa maringaken pusaka Lengatala menika Kakang Adipati Dursasana wonten dawuh apa pancen bener ngono kang dadi ucape Patih Sengkuni. Oh iya Rama mboten lepat nyoto Kanjeng Yang Wiyasa menika tresna dhateng sangganing para sata kula ketitik Lengatala kaparingaken kanthi ikhlas lair batosipun Kanjeng Yang Abiyasa ing Saptawarga mboten sarana dipun peksa lan mboten sarana dipun rebat
yen to kabeh bener apa kang dadi ucaping Pati Sengkuni apa dene ature Kurupati lan Dursasana. Nggir. Miturut kabar ingkang wis ndak tampa, miturut wewarta ingkang wis ditampa dening rampamu ing Ngastina. Saya gedhe dayane Lengkatala, lamun sira kabeh para sataku lan anak-anakku aja nganti kelepetan ing dedusan. Aja nganti kelepetan ing dedusan, mula sesucia lahir lan batinmu. Jaranipun kados pundi? Saben Kurawa siji kudu sesuci tirta pitung jembangan Hermawar. Supaya sak mengko bisa ilang sukertamu kang mangkono yen dak burei wujuding Lengkatala, saya wimbuh kekuatan Lengkatala ingin tumanduk marang angganing anak-anakku para sata Kurawa. Jumangka hanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati. Lajeng kepareng paduka anggenipun para sata Kurawa putra paduka anglambai siram jamas Hermawar pitung jembangan. Aja nganti karunden wektu mara gage dina iki padha budhalo supaya nyawisake apa ingkang dadi wigatine sarta mengko sakwise padha siram jamas ngadepa ramamu siji mboko siji Kurawa satus bakal tak borehi Lengkatala nggih Kurupati. Sing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung dari gendari gumarubuk iki apa Kurawa anak-anakmu serampung goni podo siram jamas dari tobat-tobat ini minum katen kakak ngadipati menikomo rosoto Kurawa sampun rampung yang dipun siram jamas wilah dalah nanti Kurupati iki kulo Kanjeng Rama sampun paripurna anggen kula ngelampahi siram jamas jagat Dewa Bathara. Suman, Suman Sengkuni kula wonten dawuh Kakang Adipati. Dursasana ya wis ana. Jencang dinggut kruncal-kruncal. Wonten dawuh Rama, wah ladal gawe marem atiku. Syukur-syukur yen to Kurawa kabeh padha samapta ing gati sawiga ing diri. Kurupati, Kurupati, majuwa kene. Majuwa kene tak borehi aja nganti kedhisikan para Pandhawa, Kurupati.
nyomburai ing cipta sang Destarata ambura ingkang putra Raden Kurupati parandening mangke ingkang majeng sangajenging nata ing astina tanasres kejawi namung Raden Bratasena nadyan katone wis rampit parandening mangke tansih wonten ingkang kekilapan wentis ingkang dereng dipun burai dening sang Destarata parandene pangaraos sampun rata sarandunging hanggo. Kurupati wis tak burai Dursasana. Wonten dawuh Rama Anenggak Kurawa Dursasana gage kene majuwa Dursasana tak burai lenga tolong nggih anakku Cak Bagus. Ing bathos sambura ingkang putra sang Dursasana parandening mangke ingkang den burai nenggih pambayuning Pandhawa Prakraden Puntadewa waraden sarandunging hanggo. Kartomarmo apa surtayu kene antaraning loro dhisik kuwi tak boreane. Kartomarmo, nun, wonten pinggiring ngadhawuh Kanjeng Rama. Moro majuwa. Tak burai lenga tala nggih beri nun ngestaken dawuh. Rampit Sang Kartomarmo den burai parandiring mangke jatosipun ingkang den burai Sang Permati. Kurawa wis akeh sing padha tak burai ngotolo isih katon akeh. Lah anakku si kembar Citraksa Citraksi. Wae cala. Wo wonten dawuh Kanjeng Rama. Maju kene nggir Citraksa Citraksi mara tak burai ngotolo. Siji mboko siji katon wis padha rampit. Ana sing isih kurang apa ora? Mergo pun Rama ora ngitung cacahe anakku ingkang banget akeh ya kuwi 100. Yen isih ana ingkang durung tak borehi mara gage matur. Kocap kacarita nalika semanten. Risang Bratasena sigra nyasmitani ingkang raka miwah ingkang rayi. Supados medal saking negari Ngastina. Tanggap Risang Bratasena sigra nyaut gendhoga. Dan beto melajar sanggaring para Pandhawa kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Ngomong tak samul. Ayo, wes. Wes entuk awak ayo, wes nang kono terus ngemicek di pate ora. Mantap dasmu, matamu. Kabar ya. Dari.
dari wonten maring adawu kemersek-kemersek ana wong nyuwara ora seru iki mas apa tobat maning Kang Adipati sewu kramatan diagung mangaksami ingkang paduka bondha ireng kala menika kala wau mboten ingkang putra Kurawa lho sik lah jaremu kowe mau ngandhakake nek sing sowan mau Kurawa tobat tobat ingkang nyuwanten menika kala wau Petra ingkang sowan menika para Pandhawa wah mati aku piye iki dari kok goblok menolak nyuwun pangapunten Kang Adipati. Kanjeng Rama ingkang putra para Sata Kurawa sampun kelampan siram jamas jangkep ingkang putra satus cacahipun Kanjeng Rama gendhoga isi lisah tala mboten wonten menastanipun Kanjeng Rama Kurupati Kurupati njaluk ngapura wong atuhamu ingkang cacat netra wekasan gampang diblithuk dening menungso liripun kados undi kowe mangkat nglakoni siram jamas Pandhawa teka ning kene ibumu diancam karo panakawaning Pandhawa ora entuk guneman aku ndangu karo Gendari sing nyuwara Petruk aku ndangu karo Pandhawa sing nyuwara kaya suaramu Petruk nganti aku kalebyan Pandhawa tak borehi lenga tala wutuh Kurupati aku njaluk ngapura jagat Dewa Bathara paman. Ripun. Sabar, sabar. Ling golek lenga tala rekoso. Ewadene ming direbut dening para Pandhawa. Kula ora nrimakake kulup. Aja kuwatir. Iki lho. Isih ana sawetara ingkang kemempelek ana ing telapakaning pun Rama kene tak ratake sak awakmu Kurupati. Sisaning lisah ingkang tasih wonten telapakaning Sang Destarata binurehaken wonten ing angganing Sang Kurupati. Parandening mangke tasih wonten ingkang kliwatan inggih menika pupu ingkang sisih kiwa. Nanging sedaya kadang-kadang kula Kurawa mboten saged nampi dayaning lisah tala. Wah, lah pancen keparat. Jarene Pandhawa ki wong utama, jarene Pandhawa ki wong becik. Ning tinemune wani ngapusi karo wong gerang kaya aku. Susulen, Ger, susulen jaluken lenga tala. Nyuwun pangestu. Saking godha yen amutusa Sang Sri wong licik wong ora duwe watak satriya kowe Werkudara
kowe nyolong Lengotolo sing nyolong dapurmu. Loh. Kowe nantang perkara karo kadangmu tuwa. Wah, ngendi papane wong neter kadigdayan? Ah, cobane kekuatanmu. Werkudara Bratasena. Sabar Yongger, sabar. Kurupati sabar. Wong yen tumindake ora becik, mesti undu-unduane ya sarwa ora apik. Wong yen tandurane apik, undu-unduane ya sarwa migunani. Contone ya kaya sing mbok lakoni Kurupati. Kowe ngrebut Lengotala. Sarana kowe nganti gawe sengsarane yangmu ing Saptawarga. Mula wis bener lan wis bener lamun apa kang mbok tindakake mau entuk piwales saka putu-putuku Pandhawa. Ora usah ngumyang. Putuhe Dendaka isi Lengotala. Tak jaluk entuk apa ora? Wah, wong ora ditoto dugangi cangkemmu. Tobat. Nyuwun maan punten. Dapurmu. Kowe ngopo e? Kowe ngopo? Aduh. Ngambungi tangan barang. Terus minggat. Nggih, wis dibantu sing ngingat-ingatke. Wong iki nek tumindake ora apik, balesane ya ora apik. Iki sing jagani Kanjeng Ibu supaya ora matur Kanjeng Rama dapure kaya ngene. Karepe dhewe. Kula menungso ora tataran wani ngingati kakangku. Mangkel banget lho kae, Gong. Mangkel banget. Terus cangkem kowe mangkel banget to kae. Wose tak jaluk. Wah, langka ono badange Bratasena. Dikira aku wedi karo kowe. Ayo, jandon karo aku. Aga abiyasa lilanono tak ajare kakangku Kurupati. Wis aja padha reget jegat. Aku kudu madeg dadi wong tuwa sing adil. Kurupati Pandhawa. Kurupati Dursasana lan sakurawane kabeh. Tinimbangane Gendhaga iki dadi rebutan. Isi Lengotala iki bakal tak bandhemke. Sapa sing dhisik iso ngoyak ya kuwi ingkang duweni Lengotala, Ngger. Jar ngupaya ngoyak lampahe Lengotala mulat Harya Suman nalika semanten weruh lamun Lengotala wonten ingkang dawah wonten ing jambraing pecrabakan Saptawarga dinggo gulung patih Sengkuni Lengotala. Rata sarandunge ngawak parandering mangke dereng tasih wonten ingkang keliwatan inggih menika wonten ing wadidang iwadene para penonton dereng dong menapa ta tegesipun wadidang inggih menika wonten ing Medi Cantaka parandering mangke dereng wonten ingkang pono babakan Medi Cantaka wonten angganing Patih Sengkuni ingkang dereng kelepetan Lengotala inggih menika mapan wonten ing Silit.
Sumleyang Gendogoy Silengotolo nalika semanten keparang ing Jawa to dawah wonten ing sakjroning sumur Jolotundo tanggap Risang Bratasena satria ingkang ora wedi ing pati sigra ami lalu anuturi lampahing Gendoko nyemplung telenging sumur Sang Bratasena wau. Nyemplung telenging sumur Sang Bratasena nututi lampahing Gendoko isi Lengotolo kacari toko cap ujaring bocor poro pujonggo timbuling Risang Bratasena lamun wonten nelampahan bondan sabab paksa candu Tandya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa mudhar Bratasena. Oh cahe duan Gendhaga nyemplung sumur kok tututi nyemplung sumur. Ngelalu wong digdaya ning goblok. Wah wis ora bakal iso nglawat mesti bakal tekaning pati. Pun boten sah dipun arep-arep mati ya luwih apik becik utawa luwih prayoga upama isih urip saenipun benjang menapa dipun jangka patine pokoke Pandhawa aja nganti urip Pandhawa aja nganti waras Pandhawa aja nganti tentrem menika kedah dipun jangka nggih nggih ora bakal kendhat kon kubantah jangka patine para Pandhawa. Apa meneh iki ana wong kere kok ngadepi yayi-yayi kula nuwun sewu den kula nyuwun paring-paring den paring-paring apa kula menika mbeta anak kula ingkang luwe lan mboten menika dipun tilar mbokipun kula nuwun pangapunten anak kula luwe kula nyuwun sekedhik terdo tuwin toya supados anak kula menika wareg. Nuwun sewu panjenengan menika priyayi-priyayi saking pundi? Iki putra Ngastina, putra Nalindra, anak Mas Kurupati, anak Mas Dursasana, aku Patih Ngastina Patih Sengkuni. Kowe sapa? Nami kula pun Kumbayana. Kumbayana inggih kula saking negari Ngatasangin. Lah kok sami mapan wonten telenging kono? Sami angok-angok wonten telenging sumur menika wonten menapa? Anak Mas Kurupati mbujung laku ning Gendhaga isi Lengotolo. Lajeng kemaringipun isi Lengotolo ning Gendhaga isi Lengotolo nyemplung telenging sumur, ora ana ingkang wani njegur telenging sumur. Mung Raden Bratasena ingkang jegur telenging sumur ning tak kira wis tekaning pati wong ora iso munggah meneh sarta mboyong Gendhaga isi Lengotolo. Ndarake bingung para putra-putra Ngastina Kumbayana. Oh, nuwun sewu, anak ratu kok goblok. Cangkeme sing apik. Kowe iki mengkere kok ngunekke anak ratu. Menawi namung mendhek wujudipun gendhoke mantel king sumur menika kula nuwun sewu. Mboten nama pamer, mboten nama umuk. Kula saged, kula saged. Aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Kula saged. Namung mangke menawi Gendhaga menika saged minggah lan saged kula beto wonten ing daratan mboten kenging sedaya menika handarbeni wujuding Gendhaga Lengotolo menika dados darbekipun Kumbayana.
kuwi duweke ya sebagawan Abiyasa. Eh ora urusan karo Abiyasa, ora urusan karo ketek nyuling. Wah, ngece tusi ya. Wah. Ora peduli karo setan gundul. Lah, ngece Lopez. Wong kok omongane sak penake dhewe. Iya. Menika pusaka badhe kula simpen, pusaka badhe kula simpen sampun ngantos dados rebutan antawisipun Putra Ngastina. Ning aku tak nonton nyatane, nek pancen iso jupuken Gendaga isi Lengatala. Nek pancen iso, nek ora iso, kowe wong ngemis, kowe mengkere tak tugel gulumu. Kula aturi mresani, titip anak kula. Ora sudi. Patih kok kon bopong anak kere. Kula gledheke wonten mriki. Pun dijagani. Apa dikira kumbayana ki wong loro saudan telu saurupan. Mang tonton, Gendaga kula pendhet mawi suket dom-doman ingkang kula tuntemaken wonten mlebeting sumur menika. Satur kula mboten wonten ing kekedan duweni wujuding Gendaga isi Lengatala menika darbeke Kumbayana. Ora kena nggo rebutan. Ora kena kanggo panta-panca bakah. Nggir, menika wong ora baen-baen. Wong ora loro saudon telu saurupan. Menapa sampun samis? Mboten pitados kan kekiatanipun Kumbayana. Mawon. Wonten dawuh. Diaturke Kanjeng Rama digolekke derajat pangkat. Kasektene menisa didum karo para Sata Kurawa. Ayo Kumbayana, kowe tak aturke Ratu Ngastina menentuk derajat pangkat menentuk papan sing murwat karo kasektenmu Kumbayana.